dan di Nine. Goddess Speech, most powerful speech platform in this archipelago. Jadi dino iki aku meh sambat. Jadi iki sebenarnya aku akeh sambatan ya. Spesifike ya aku ge akeh sambatan karo tonggo-tonggoku nang desaku. Tapi yo mbuh, mungkin juga dulur-dulur nang omah apa nang daerah ya padha duwe sambatan sing padha. Dan nang video iki aku meh bahas wong lanang tapi ora dadi wong lanang. Maksudnya piye? Dadi kasusé iki nang desaku. Aku ge wong Cilacap. Aku ge wong apa? Pengen krungu aku ngomong apa? Sesuk nang video selanjutnya, oke? Okay? Dadi kasusé akeh wong-wong wedok nang desaku sing wis padha bojo ge berakhir dadi TKW. Dan wong lanang iku sing bojone iku, lanangane iku kan wis gedhe yo. Wis dewasa. Malah dolanan darah asura. Lanang, bro. Naturale wong lanang ki yo provide nggo bojone, nggo anake dan hukum asale kan wong wedok ki kawit bayi nganti gedhe dewasa iku kyo diingune diingu di provide di nafkahi nang wong tuane. Dene wis dibojone wong lanang, kyo sing apa jenenge sing berkewajiban menafkahi wong lanange ora wong wedok. Eko iso wong wedok dadi TKW wuh nang kono iku kerjane 24 jam. Di senen ini bose, di gentak-gentak apa piye. Ini orang lanang ini rumah malah senang-senang. Ya, ini orang lanang ini rumah bagi kerja kaya. Sing wedok kerja, wis golek nafkah. Tapi sing lanang juga rumah, ngurusi rumah, golek nafkah juga, nggo anaknya tambah-tambahan, anaknya diurusi, sekolah kabeh. Tapi sing tak delok kasusnya itu ora ngono. Lanangane mabuk-mabukan, dolanan darah, kumpul karo bocah-bocah bujangan, waduh, ora beres konco. Jadi ya, wong lanang menurutku ya, iso dicekel omongane, iso dipercaya, iso diandal kayak, yo mergo dhewe iso golek nafkah. Ki ora beda-beda ke wong melarat, wong sugih, wong sing apa jenenge pendidikan rendah, pendidikan tinggi, kabeh padha wong lanang intine. Wong lanang ya kewajibane iku nafkahi bojo, nafkahi anak. Ora dinafkahi nang bojone. Nek wong wedok ki kan hake nerimo apa jenengane nafkah saka lanangane. Ora berkewajiban dene. Nek dene golek nafkah ya kok tambah-tambah, hitungane sedekah nggo bojone apa nggo anake. Kan ngono, kewajibane wong wedok ya nurut karo wong lanang. Apa jenengane membina rumah tangga, mendidik anak di rumah kan ngono. Ora mbok malah dibalik. Perane wong wedok sing golek nafkah nang kono. Targete mungkin 3 tahun, 4 tahun terus gawe rumah nang desa ngono sing apik sekali ya. Tekan rumah, omahe ora dadi. Terus bariku cerai. Wakeh kasus kok ngono, Des. Ya ikulah. Mulane to. Saiki iya, aku nanti ora iso ngomong rek. Rek des kabeh tak omongke. Intine wong lanang ya iku lah, intine kerja ameh dadi kuli bangunan ya sing penting kerja, ameh
jadi supir yo, sementing kerja, meh jadi direktur kape kerja, intinya gue kerja tanggung jawab uang bos, bojone ana uang kok wis njaluk anake uang kowe wedok itu kan ingunane uang tuh, beda karo uang lanang. Uang lanang gini wis dewasa yo, ora itu njaluk karo uang tuh. Nek uang lanang gini wis balik, wis 17 tahun, iya golek dewe, gawa dewe, ono juga neng desa gue itu. Wong tuwo ameh 30 tahun. Ya iki sih bujang sih. Asik. Nak mek, Pak, Bu, Pak. Wis koyo sempe. Ayolah. Wong lanang dadi wong lanang. Ameh sepiro penghasilanmu ya? Berusaha sekuat tenaga ngono lho. Bawae dhewe, nggo bojo, nggo anak. Oke. See you, ciao. Golek alivia.com ning kono ana akeh produk ning iso kok nggo. Ana daster, ana pakaian, ana wah akeh pokoke. Wis intine buka o. Tokone kuwi jenengane Davology. Kuwi iso nemokke ning Shopee apa Tokopedia. Kuwi daripada dadi wong ning rajeto mending nggo pakaian saka Davology. Wis jelas kualitasnya apik lan terbukti. Matur suwun.